non jago lo mulutmu harimau mu punya omong nganggu dipikir ngadain naik nanti kok nganggu dipikir lo jawatan nanti kok sampai naik dewe naik sampai nanti kok sampai naik dewe ngerkoso urip sampean teng negok teng Karang Kadempel terus kowe apa kula mewakili bapak bapak mboten ajeng tindak teng negara Astina lho lho piye tegese kowe wani karo Begawan Durna lho piye ta cah iki posisi ngene iki mboten ateges kula wedi kula wani sekecap bodho sekecap karo sampean niku mergo kula wani penembahan ora kok kula perkara wedi kowe wani mergo nek kene ana anak-anak Pandhawa lho mbok kon do bali ijen padha ijen karo sampean nganti sampean iso menang karo aku megulu karo wis 20 taun gong kuwi rapisan rapi dhumur digawe masalah kaya ngono gong wong apa itu mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok santai wae to kowe goblok bener kok goblok piye. Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek nek omong kowe. Kene iki ya karo mikir padhake. Nolo Garing Petruk lan kowe Bagong. Eh. Bapak iki seneng. Bapak iki bongo bangga kok bongo bangga dene aku minangka dadi pengareping desa Karang Kadempel udakara wis dina ingkang kepungkur lan mbok menawa sasi ingkang kepungkur desa kene iki ditetepake minangka dadi desa budaya lan desa wisata. Nggih, Pak. Iki ndadekake bungah rasaku. Padha karo desane awake dhewe iki pancen digatekake karo para pepunden-pepunden sing minangka dadi pengayomane awake dhewe. Lah, saiki kowe minangka dadi wong-wong utawa anak-anak sing mapan ana ing Karang Kadempel. Tak jaluk kanthi banget apa sing wis diparingake dening pepunden mujudake desa budayan wisata iki wajibe pancen mbok upakara ingkang kanthi becik aja banget gampang rumangsa dadi wong desa kene tumuli bombong atine ning bombong tok ki ora cukup seneng tok ki ora cukup kanggo jaga sing wis diparingake dening pamarentah pamarentah ya kuwi wujude desa budaya lan desa wisata kudu mbok jaga kabudayane ning desa Karang Kadempel kudu mekar semono uga papan-papan wisata ora ngemongake wisata ingkang sumadumadi saka alam nanging uga panggula wentahing para kawula sak desa Karang Kadempel mujudake kapinteran ya kuwi Karang Kadempel kene iki wis kondang dadi papan panggonane sentral kulit tas setapu sepatu kok setapu lan sak piturute iki asale saka kene mula wajibe kuwi padha dijaga carane njaga supaya tetep menjila kondang kawenang-wenang lah kuwi eneng pundake sapa kuwi eneng tanggung jawabe saben-saben kawula ingkang mapan ana ing Karang Kadempel aja diya dinia aja padha regejegan tetep rukun manunggal tetunggalan bantu binantu antaraning siji lan sijine ning akhir-akhir iki Semar kena omong ora nganggo basa sastra barang sastra sapa saiki nek ngomong kowe iki rasa nganggo sastra-sastronan sing baku kawula iki ngerti penonton iki paham oh nggih akhir-akhir iki kok wisatawan ora kaya wisatawan kok para-para sing padha rawuh ana ing Karang Kadempel kok katon sudo
Iki jane ana ngopo Nala Garing Petruk Bagong kowe sing minangka dadi pengarep-pengarepe eneng apa? Eneng masalah apa? Moro gage matura. Kina aku matur Bagong ku kena imbase lho, Pak. Mergo sing ngeyel dhewe iki Bagong. Ning nek bapak kersane aku matur ya ora apa-apa aku tak matur. Hah, piye? Mergo penemune para-para sing padha golek sandang pangan lumantar dodolan kuwi durung manunggal. Durung manunggal piye? Ngene, Pak. Kono-kono ki akeh papan-papan wisata sing dumadi saka panggulawenthahing para kawula mbudidaya mujudake ketrampilan tangan kaya to lan liyane padha karo kene. Ning kono-kono ki pendak-pendak ana puluhan para warga saka Mancanegara, para warga saka kiwa tengen ingkang padha rawuh mesti padha diparingi sing gawa iki mesti padha diparingi dhuwit. Ngono lho. Dadi padha betah tekan kono tekono. Ning nek kene sebagian padha diparingi, ning ana uga ingkang isih ngengkel ora gelem maringi. Lah nek carane kaya ngono kuwi ra ora jengkok ora kompak to, Pak. Nek ora kompak dadine sing padha gawa pembeli-pembeli tekan kene iki do ora seneng mergo ning kene ora entuk apa-apa. Ora ngelingi yen to rejeki saka sing kuwasa kuwi jan-jane awake dhewe ming minangka lantaran. Ora dikukup dhewe ning uga di ratake karo para-para sing bakal nampa rejeki. Bagong kok ngono? Sik Mir. Mau ayah kok saiki Mir. Iki masalahe rada serius iki, Tru. Iki perlu apa jenenge iki? Ana pembelaan saka aku. Aku buka toko tas ku ning tanah-tanahku dhewe ning gon-gon aku dhewe. Kok dadi aku dadak ngenehi supir-supir bis ngopo? Lho, kok sik. Supir bis sing gawa tekan kene gongku kudu ngenehi tit. Kaya aja nganti kowe malak terus rejeki tok pek dhewe. Nek carane kaya ngono, ora mung kowe tok sing kapitunan ning tangga teparus anak kadang padha kapitunan. Mula sing kompak. Ayo, nek diparingi paringi semene bareng-bareng. Men kabeh mengko nek kondang kabeh tekan kene kabeh dodolan kabeh kerejeken kabeh. Ngono lho, Gong. Terus aku kon menehi. Heeh. Aja malak, tandane lho, rejeki iki nek malak sudane cepet Gusti ora paring meneh. Percaya karo aku. Ning nek rejeki kuwi ora malak, diratake karo tangga teparu, diratake karo sanak kadang, diratake karo sing wajibe nampa rejeki kuwi. Wo, arepa mung entuk sithik ning ajek. Entuk sithik ajek timbane akeh mung sepisan. Pilih ndi? Pilih kabeh. Lho. Pilih sithik ning ajek. Ah, nek sithik ajek kudu tumindak kaya ngono kuwi. Apa-apa ki digawe sayuk rukun, marjinamatan daya dinayan. Ngono lho. Ha to. Ha iya. Piye rasamu? Duh. Ngopo e? Lek dodok kena keprak. Terus piye nek medul kowe? Ah nek pancen ngono wis kompak aku ya saiki melu. Lah ngono. Nek ora kompak ki bakal ya dadine ora apik nek kompak nyawi setunggalan ki apa wae wis togo. Sing bagus sing abot bakal dadi enteng, sing angel mesti bakal dadi gampang. Lho, ya ta? Sithik akeh disyukuri, aja malah. Oh iya. Ngono lho. Oh terus kaya entuk rezeki akeh terus ora brebel sithik-sithik. Oh, nek kaya ngono kuwi ora ndek kanca, ora ndek sedulur. Heeh, ya, Tru. Ha iya, kuwi saiki kudu kaya ngono. Siap. Wis saiki aku arep padha karo kanca-kancane. Ya, ngono kuwi. Hah. Syukur nek wis ana siji sing diudari angka loro babudaya. Babudaya kuwi ya kudu dijaga. Mergo iki awake dhewe mapan ana ing anak ingkang kebak budaya ingkang wis dadi tinggalaning para nenek moyange awake dhewe mbiyen. Awak dhewe wajib nglestarekake. Lho. Lah kok saiki padha diya diniya. Gareng wingi wis gelem jatil kok saiki wis ora gelem. Malah nek ana jatilan lunga. Aku ana sing ngandani nek jatilan ki musyrik kok ya, Pak. Ana sing ngandani nek jatilan kuwi nyembah setan. Sing kandha sapa? Sing kandha sapa? Ya ana, pokoke ya ana. Pokoke budaya ya wayang barang kuwi ora apik, wayang kuwi ora becik. Dugangane cangkeme kuwi wong. Kowe iki ora kok nyembah wayang. Wayang ki dadi tuntunan, tontonan, tatanan lan tantangan. Kowe tak omongi ya, wong delok wayang ki nek tenan-tenan li delok mesti bakal entuk ngelmu sing apik, ngentuk ngelmu sing becik, entuk tuntunane falsafah Jawa. Ngono.
wong Jawa ki alus, wong Jawa ki kebak sasmita, ora kok cobloko. Mula jroning wayang iki digelar kaya ngene iki padha didhawuhi ngonceki sasmitaning lakon semengi mau apa, becike nggo nendi, alane nggo napa. Kuwi ayo padha dionceki iso nggo sangu jroning urip. Ngono. Lah kowe kok percaya karo wong kono-kono sing ora seneng lo budayane awake dhewe. Mongko kuwi wong Jawa, kok nglarang adat budaya Jawa. Ha, uteke wis uwalik. Nggih. Nek kowe dadi wong Jawa, aja gelem kowe dadi wong liya. Ana tetembungan, kowe aja gelem dadi tamu ning omahmu dhewe, aja gelem dadi wong liya ning negaramu dhewe. Lincak blangkon surjan jarik kuwi tok upakara sing apik. Aja diganti sandangan liyane. Wong nyatane kuwi ya sandangan apik, ya sandangan becik, iket ki bakal ora le nyolong. Lah kok dadi disalahke ki luput nggon apa? Kowe kelingan ora? Wayang iki mbiyen digo nyebarke agama karo Jeng Sunan Kalijaga. Lah kok dadi ana sing muni kaya ngono kuwi? Nek kira-kira isih seger mangan pari tanah Jawa, isih warek mangan wari tanah Jawa, isih seger ngombe banyu tanah Jawa, ayo do nguri-uri kabudayan Jawa. Ana tetembungan di mana kaki dipijak, di situ langit dijinjing. Tegese nek di papan kowe mapan ki ngregano budaya kono. Aja kok malah tok singkang-singkang, kowe ora ndek tangga, ora ndek kanca. Urip ki ora iso nek ora bebarengan, urip ki ora iso nek ora sesandingan. Jok nek mudhar arep mangkat ning kuburan dhewe apa? Nggih, Pak. Kowe kudu duwe jati diri. Lah iki lho. Wong iki nek ora duwe jati diri, wekasan ora iso ngendhaleni diri, terus ming rubuh-rubuh gedhang. Kancane gayeng ngalor kowe melu ngalor, kancane gegeran ngidul gayeng ngidul kowe melu ngidul. Mergo kowe ora duwe jati diri. Mula jati dirimu kuwi ketokno iki lho, jati diriku wong Jawa. Ya aku kudu tresno budaya Jawa, ya aku kudu seneng budaya Jawa. Wong kuwi budayaku, kuwi budayane leluhurku. Ngono. Kampleng itu. Sopo? Sopo? Gareng iki. Lho kok gareng iki? Gareng iki mung kurban kok. Gareng iki ora salah kok arti kampleng iki ora. Sengit tak kok mulane saiki kok sing teko latihan jadian kok kurang siji iki bol gareng iki lho. Kowe iki apa lho reng dadi celeng? Celeng matamu iki ora. Ora ana sing iso kaya kowe iso bijik-bijik mergo sikile pincang. Nen, trampil amun joget mulo aja. Kuwi iki ora apa-apa nek. Wis to. Ora apa wong kuwi iki mung budaya. Jroning atimu aja nganti kowe percaya karo kapercayane liya kejaba mung percaya marang panguwasane Gusti Yang Karya Jagat ngono. Sing kandha sapa kuwi? Ya ana no, kuwi sing nyebutke kuwi engko nek kowe nglakoni kaya ngene iki dosa. Kowe nek nglakoni kaya ngene iki dosa. Lah iki lho, Pak. Aku ora seneng karo wong sing sithik-sithik ngarani dosa. Sithik-sithik ngarani dosa iki apa dhek iki ponakane sing gawe urip apa? Sing nemtokke dosa iki mung Gusti. Ngono lho, rek waton kowe ora nyembah jarane, kowe ora nyembah karo demite, kowe ora apa-apa, kuwi budaya, ya ta? Ngono lho bener. Bagong karepe wong kucuk ngene malah pikirane cerdas ngono lho. Ayo ta, ora usah dadak piye-piye. Oh iya sesuk tak menyang truk. Wis kowe iki ndek jati diri. Iki budayamu kok arep ogre-ogre. Lah, nek wis kowe eling saya aku tak omong. Nggih, Pak. Aku ki rak kepengin bangun desa. Bangun menah. Sengit tau anggere titik-titik bangun, bongan bangun. Kaya materiale iki cukup. Sito, Kong, kose. Kose. Aja nesane susah. Kuwi kok njur cicit-cicit mbangun cicit mbangun. Ah, jan wis ngatimo iki karepe piye to ya? Ngatimo iso apa? Makane mbak kule tas pojokan kae wonge mblegentung dhewe pancen. Wanto. Ha iya. Cicit-cicit mbangun mbangun. Semar nganti kesel aku iki mbok ya wis man. Liyane jalukane kuwi engko ndak duka. Ndak ora seneng. Nganti aku ki ngarang lakon ning panggung lho. Mergo mung bungan bangun meladeni para penonton ki kudu beda, kudu beda. Ayo ngene iki iso pecah ndase suwe-suwe. Ha iya. Nek ya ngene lho, Gong, malah justru kuwi dadi bab pamecut tumraping kowe kudu selalu berkreativitas, selalu berkreasi. Mun nek kowe ana ning nggon streaming ditulisi Semar Mbangun Desa, ngono kuwi terus cok jejerke beda. Ora ana tokoh-tokoh sing biasane kuwi penonton tertarik. Lho, kok ngene? Piye iki kok critane? Ngono. Heh.
ngomong iki karo iso wae kene iki. Wis ndase kesel. Ayo kudu dilakoni. Wis kesel bayare ora full. Tadi sak anu Wanto iki sapa? Kowe karo Piai Mandeng iki piye? Kowe dititi bali nang kene ping bola-bali. Oh, aku nek ora tresno ora lho. Ha iya. Kabeh iki semanjing dadi sedulur. Mula sing jeneng budaya iki ora kok mligi menggo golek dhuwit. Heeh. Ning nggo srawung karo nggo ngibadah, darmaning wong seni iki ngene iki, Tru. Oh. Darma iki tegese kewajiban nglakoni urip bebantu marang sak padha-padha. Lah, aku isane nyumbang ya mung nyumbang kaya ngene iki. Heeh. Nyumbang lumantar seni, nyumbang lumantar budaya kanggo ngaturake tresno karo pepundhen-pepundhenku sing lenggah ning Mandeng kene. Iya, ya bener ngono, Gong. Heeh, ora apa-apa, ora masalah. Terus piye, Pak? Kersane? Aku pengen bangun desa. Piye? Areng kowe dicara piye? Yo. Apa si Wantoke dicor? Dideke nang pol protelon kae men. Nggo dadi apa jenenge iki? Anake wae dicor. Oh, anake wae, Pak. Aduh. Dijite ra jamak-jamak. Eh kok sik e. Bangun ku ki ya mung sarana bangun lahir lan batin. Tegese bangun lahir kuwi wujudan ingkang kasat mripat, bangun batin kuwi bangun bebarengan ayuta. Saiki rasa pangrasa ati pikiran ditunggalake. Awake dhewe ki wong sak desa. Yen wong sak desa manunggal tetunggalan dadi apik, wis to, percaya. Desa tanggane sesuk mesti meri. Nek desa siji dadi desa loro dadi kebak karo kunan. Desa loro dadi desa selu, dadi sak kecamatan, dadi sak kabupaten. Munggahe dadi sak negara rukun apa ora kepenak uripe awake dhewe. Bener Pak menika. Ling terus kersane Bapak pripun? Niki anak-anak mung kari nderek, anak-anak mung kari manut kersanipun Bapak Semar. Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek? Nggih. Kersane Bapak pripun kula kantun nderek? Aku ana syarat-syarat sing kudu dilakoni. Syaratipun menapa, Pak? Syaratipun menapa? Syaraté apa, Pak? Apa anak-anak keturunan semen loro-loro? Semen loro-loro bunga apa ora? Ayo bantu Bapak, kowe wedi, Reng. Sak rit, kowe. Sing setengah rit ditibake ning Karang Kedempel, setengah rit kaya omahmu. Nggo apa? Guru ki kowe. Ya, karaku kok sia-sia ki ngapa tegang ora? Aku iri karo kowe. Heeh, ya wis ben bejane dhewe-dhewe kok. Eh, dan tenan kowe iki. Ngene kan suwe-suwe ae wis ben ora apa-apa. Ha iya. Ah, semana lo gale iki. Wah, remuk awake kan. Ya wis ben aku iki senane ngopo to. Heeh. Kowe arep dikai jaket rek karo sapa? Karo bakule kulit. Oh, nek ora ana ukurane jaket kok uran U. Apa kok jaket kok uran U? Paling cilik kuwi. Ha iya. Terus kesane Bapak? Eh. Aku tak ngandhake syarat-syaraté marang anak-anakku kabeh. Nek kira-kira aku ngandhake syaraté kowe en iso mujuti apa ora? Kesane siji. Aku kepengin Karang Kedempel kene iki ora ketamung sedhela, ketunggon kembang cangkok Wijaya Mulya. Waduh, sing Wondorowati sing kagungan iya. Anakku telu sing Sagorana sapa? Waduh, aku nek tekan ngadado iki awakku dadaku sesek e, Pak. Petro piye, Petro? Sikilku iki lagi wae mari asam urat. Aku nek tekan kono ya ora tekan, Pak. Eh, Bagong apa? Aku iki mah gejala bisu e, Pak. Oh, gejala bisu kok iso omong ini, gejala bisu ki penyakit e piye aku tak takon karo kowe. Rumangsaku ora omongane kok sarwa siji Sekar Wijaya Kesuma, loro ya kuwi Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada, nggih, angka telu ya kuwi pusaka kang loro cacahe Nenggala karo Alugoro. Telung pusaka utawa papat cacahe kuwi dianu gawanen supaya prapta ning Karang Kedempel lenggah sawetara ning Karang Kedempel. Nek telu kuwi iso rawuh ning Karang Kedempel, pambangunan desa iki bakal rancak nol garing. Ha iya. Ha sing mburi dhewe kae diabek ngarep kuwi.
Kakang Antasena, Kakang Garagaja, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo Grudu Grono nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkul matos kowe ora. Ku krungu kok. Ah krungu ora apa-apa. Wilujeng Den. Siwa Semar slamet aku. Bektiku katur ya, Wo. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatut Kaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Jiwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nongo Gareng slamet. Mangetunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, dekle. Piye, Rek? Jane ora trimo atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Yo. Tak tompo, Rek. Garing padha slamet. Pangestripun Ndara Kancaca, mulo garing padha slamet. Pangestripun Ndara Abimanyu Wilujeng, mulo garing padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula kunjuk. Yo tak tompo. Ndara bisa ngendi bekti kula nggih, Den. Petro tak tompo pangestuku Tampanono yo Petro nggih. Ndara Antasena. Yo Petro tak tompo pangestuku Tampanono nggih. Ndara Garukaca, ya Petro pangestuku Tambarana, nggih. Ndara Abimanyu, iya ya, Petro pangestuku Tambarana. Ndara Antarja, ya Petro pangestuku Tambarana. Gendi kowe, Gong? Ndara-ndara kula idem. Lho. Kok mung idem, kakean cangkem terus. Eman-eman sing go nyambut gawe terus e. Gawe iki rumah tamu swara kok dieman-eman. Ndara Wisanggeni, Ndara Antarja, Ndara Gatut Kaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bukti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula sampa. Wis. Ngawur. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati? Siwa Semar. Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni, Wo. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndara? Sampeyan ngimpi napa, Ndara? Dek kapan den ngimpi? Mengko gek bareng kali kula. Kowe ngimpi apa? Isin ae lho. Ngerti ngerti ngelilir ya aku iki. Ora usah sok modho-modho ora ngimpi ora. Kakang Semar, mulo aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Karo Kakang Abimanyu Prapta nang Karang Kadempel, saya itu mau bakal jumbuhake impen sing tak lakoni, Wo. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu klakon lan ora kudu kababar. Dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono. Siwana Yantaka lenggah ana ing pendopo padukuhan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan, Wo. Weh. Iya kowe. Semar mangku dek wulan. Us. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kana. Apa ya maksud e? Mangku sang iwang rembulan. Wo, krunguku kok mangku dek wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Ayo yang rembulan kok dek wulan ora. Monggo bareng tak caketi para putra kena dayaning sanggiwang rembulan wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Garukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa? Mula banjur tumuli aku suwan ora ing Randhukumbala nglumpuke kadang-kadangku pringgondani jangkar bumi lan tanjung anom ing wigati bakal tak irit suwan ngersaning Siwana Yantaka. Lan apa ta wigatine yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe kekarepan, anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuk ngentasi perkara. Mesti aku bakal sakbiyantu karo Siwana Yantaka, Wo. Lah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petro. Lah nggih. Engko aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwana Yantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwana Yantaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa rada abot. Monggo anak-anak kula kula kongkon do ora sagu. Lho,
nolok gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon. Mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasi dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Awang aku ya rumuni ora sagu kok Pak Ming aku ngandake nek sikil kuwi balas barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nanti Pak? Sendika dawa, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ha to, Pak? Eh ora. Oh, asem ya. Ora kumbak Semar karo aku, Pak. Plotroke karo aja kok. Ora kumbak karo bapak arep diplotroke karo. Tahu bokonge manggel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Kurang ajar. Mula yang pancen syaratnya kuwi aku entuk dikeparengake ngerti. Mengko aja anak-anakmu yang budang golek syarat wo, aku yang golek syaratnya supaya kalaksanan pembangunan ning desa. Si Wono Yontoko, ah, lha niku ya gumun. Lah nek syaratnya kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro Pustaka James Lima Sada, telu Pusaka Mandura, loro cacahe Kiai Nenggala, Kiai Arugoro. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adi dom, rasa kuwatir. Aku rukuhi neng Durawati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake, sapa kuwi aji are kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi, lha witena. Mungsuhmu nek wani karo wong Durawati, Aman Setyaki lho, aku kira aku di rumah cilik. Aku kira wedi, aku rasa-rasa kira wedi. Aku rodine karo wong sing sok nganggo trening abang. Rumahna trek. Trek, rumahke. Wah, metenteng juan ora. Nggih, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki medine karo Suwanto. Nek nganti kosongan mrono ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugoro, kepile? Matane ora mrek. Nenggala disine dugang cangkemmu, modar ora kowe. Kowe wae kono sing melu. Aku lusi asikil ku asam urat kok. Garang wae. Lho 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 iki tangane tikle, mibrate kira sikile becik kon tekan mendroyo manarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih, Den. Kendel lho nika. Tenan luwane didi dhewe-dhewe wani nggih, Den, nggih. Ya sa ora-orane ana kanca, monggo kanca sing tak cocok iki mung kowe, Bagong. Waduh. Wis ngerti iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki. Ya ora melu wayangan ya ditakokke wong kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ha iya. Wis rasa disilaki kudu sagu, kudu sagu. Eh, lah nek ngoten kula mung kari manut mawon, Ndara. Rikat lambaing rata tanpa ndara. Prateng sukune ngarga ram kang tumingal. Ranggang lumingal dendeng saingko projo. Oh, prataning Begawan Durna tuwin patih Haryo Sengkuni dumrojo tanpa laraban. Dempel dayoe ndlidir kaya ngene. Nawa gareng dalem, Pak. Sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuan sing rawuh. Lho, sapa iki? Sapa terus aku ora ketutupan bokonge Semar. Begawan Durna,
kasepuan gong, kasepuan mayit lho mayit dengkulmu begawan dulu kan artis sengkuni mau kita ayo melu melebu bareng bro anak-anak pendawa komplit yang ini kok njur ngelesot metu mana sajai gilo sajai sajai eh, ayo mungkin anggara itu minta elahnya mati wero kanan ini mati wedi sehat lho terus bendi bagi kiro bapak bagi no pak rawi begawan dulu mulai ono popo iki mumpung ono putra-putra pendawa mesti ora bakal wani itu minta piye-piye eh penemban wilujeng ah gandak mlegudug soal gembol sumaranti sumaranti ya ya Semar selamat tak aku pengestuku nang manono ya Semar eh kula pundi nggo jimat penemban duno bekti kula kunjuk nolok garing tak tampa pengestuku nang manono no nggih sangat anggen kalau muni tak dosaken jimat bekti kula penemban oh ya ya Petro tak tampa pengestuku nang manono ya Petro nggih wilujeng bukti kula menemban oh ya Bagong pengaistu ku tamaran ya Bagong ini nge sangat anggen kalau ini kok mboten nite kuda hus orang tau numpak jaran oh nge ampun ngampun lho main nyuan periso kue takon yang sengkring yang ngati nge nyuan ngampun dan karang ya ngomong takon kok yang durno wilujeng wisang geni sama tekaku wisang geni bukti ku katur ya yang iya ya tak tompo cah bagus yang duno selamat rawe yang loh iki Antaséna haa selamat Antaséna pengestuku tambah nono yang perempuan bekti kulo kunjuk iki kaya suarane Abimanyu kasinggihan mekaten bekti anu pengestuku tambah nono ya Abimanyu kulo pundi nggo jimat ya bekti kulo kunjuk yang iki kaya suarane Gatotkaca radio ra permono mlebu ning padukan Karang Kadempel iki ingkang wayah ing pringgondani pengestuku tambah nono Karo Kaca yang bekti kula kunjuk tuh iki kaya suarane Antarjo inggih pengestuku tambah nono kanjeng yang bekti kula kunjuk iki kaya suarane Irawan inggih dasar kepulo nyoto pengestuku tambah nono Irawan inggih kanjeng yang bekti kula kunjuk iki kaya suarane Janaka inggih bekti kula kunjuk kanjeng yang tak tampa Janaka pengestuku tambah nono wah oh cangkeme Bagong ini senengane bebeda kok Gong seneng ya aku ayo pendito ngleleng ning mripate lamur jadi ora nek dinggo dolanan ki iso wong ora ana Janaka kok ya apa iki kaya kaya gantung kaya kaya kantor jae berarti ae lamur ta to oh ya wong mulane kae poko kacamatane digantulke ning dodo kae dinai rante kae iku nek ora permono sapa-sapa terus dipasang eh penemban enten apa rawuh wonten ing Karang Kadempel iki ngene ya Semar prataku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kula wargamu lan anak-anakmu kabeh para panakawan dene dungak angka loro prataku iki ora saka ngarepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana lan kacar itu anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar eh nyumpena panjang kepara nyata lah sumpenanipun babakan menopo nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku yen to pitung dirangke kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen nalika semana gumebyar cahyamu mawa tejo mongko nalika kowe lungguh katon banget yen to kowe nembe mangku sanghiwang rembulan nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana sinuwun monggo kula aturi ngasta rembulan menika sanghiwang candra menika wonten negari Ngastina no. Menika dados sarana tentrem ayem rukun lan saya ninggaken derajat pangatipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina tumuli dawuh karo aku supaya sawana ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Gro Ngastina lan kowe kudu iso jlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana apa yang mbok caosake marang Ratu Ngastina mereka tembunge jroning impen mau yang sinuwun Prabu bisa mboyong ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ing mapan ana ing pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe yang kowe saguh ayo mangkat nek yang kowe ora saguh sebab apa mrono kake kowe matura lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo dadi lakone Pak Semar bangun desa ayo wis diwangsuli wae
Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo begawan Durna kuwi. Ora gelem rono ngono. Alasane apa apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak ya amben. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Kandhani nek tumrapaku hukume Antasena iki sapa sing salah tur ngeyel wajibe dijotosi. Kusik, kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sumane Gustina apa ora. Nek gelem ayo tak boyong. Nek ora sebabe apa? Mung kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Lho, ngopo? Mecah sirahe Bagong apa piye? Bagong. Arep pecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur ning. Masa ngarep kok orang-orang ngopo-ngopo diwarai. Wah, geceke sirahe. Burung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut ki mboten iki? Kok ya iya. Eh, sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Eh, tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nek aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Loh, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkah ing Wamanasa. Monggo syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembadan. Semar. Lipun. Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela. Ming matur ngesane menawi anak Prabu Duryudana. Sinuwun. Kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup menek rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon momong kuwi njaluk bayar pira? Dijoli duit pira kaya monggo. Aja meng yutan, yang perlu miliar. Aja meng miliar, yang perlu triliun. Kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa duit saka Negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendopo, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan. Manganmu sepentina ora ming sego jagung ning beras raja lele nek kurang enak ya raja kutuk. Kowe kok iso nglakon kabeh tak kandhani iso nglakon kabeh paton. Kowe gelem tetep nang Negara Ngastina, kowe gelem suwan nang Ngastina. Nanging nek ora gelem suwan nang Negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa nglakon aku rudha peksa karo kowe. Eh, nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Henten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh belani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek kok Semar. Iki meng putu-putuku, iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Bagawan Durna. Lah kok aku mentok gegiro karo putu-putuku dhewe karo anak-anak Pandhawa. Apa bakep nek aku wis ana nang Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka. Mandel ora. Bocah iki arep ngopo iki? Hei, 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 hei. Metendeng, Pak. Ayo metendeng tumuk ngisor, tumuk dhuwur metendeng keleke pas rai. Wis tak semprot. Nandurna? Loh, iki Bagong. Heeh. Arep apa kowe? Sampeyan wong ngendika pripun? Hah? Sampeyan nek tekan Negara Ngastina jeneng mangkae pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tau wae, Semar niku mata duwiten. Saman tau ngerti loh, Semar niku teng budi-budi jaluk bayar mboten. Semar niku ndongani sajen wis dikaidet ra gelem.
Semar niku mimpin genduran kowe disangoni ora gelem. Apike Semar teng ring kene iki lho. Nek perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggape bapak kula niku mata duiten wae piye? Heeh. Nek bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara mesti. Oh, niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan. Inggih menika mbangun desa. Mongko syaraté angel, syaraté kudu digayo. Nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina, tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Yo. Edian Bagong kata-katane ampek. Meneng sik Antasena. Wo. Pak Totok dasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna, bolone Durna, bolone Durna. Ana ngurine Durna e. Ngapunten niki lagi serius sampun di anu dikisro omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek panjenengan kok ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak rudo paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa. Selagine bapakne anu anak-anak Pandhawa kowe wedi karo aku, apa meneh mung bayi-bayi, putu-putuku, anak-anak Pandhawa. Aku ora wedi. Nun sewu lho. Mulutmu harimaumu. Kaya omong nganggo dipikir, ngaten. Nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sampeyanake dhewe. Nek sampean ngendika sampeyanake dhewe, ngrekoso urip sampean teng negok teng Karang Kadempel. Terus kowe apa? Kula mewakili bapak, bapak mboten ajeng tindak teng negara Astina. Lho, lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sekecap karo sampean niku mergo kula wani penembahan. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergo nek kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kok do bali. Ijen padha ijen karo sampean. Nganti sampean iso menang karo aku. Megulu karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapi dumur digawe masalah kaya ngono. Gong. Wah, apa itu? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok bener kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek nang omong ora. Kene iki ya karo mikir padhake. Terus kok bar limbukan kilang kilang arep ngopo iki? Wah, antene dijaluk nek dite. Ha iya. Kowe mulo digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padhake ora kok ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Bagong Durna, sing tak wedani apamu? Bagong, gandeng aku tak gumbok wis cencongan. Mulai kaya padha didadekake. Ayo metu Jawa, metu Jawa. Ah ora bakal wedi. Ayo. Tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana apa? Ora ngerti ku mung sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani. Ayo tandangi. Heh, wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Ku arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to. Bantu karo bapakmu ora mbelani. Lah saiki nek pancen bantu niku sampeyan kudu sago mundurke Kurawa. Kusik. Aku bantu le bangun lho, ora ono bantu perkara liyane. Siar wera. Nek Siwa Semar bangun desa aku bantu. Nek perkara liyane kon mundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara ro. Pundhenku Kurawa. Ya ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya ya maju nang ngono. Kaya inspektur rasane. Dalang Kasena apa, Gong? Sampeyan bantu kare Semar to? Bantu mesti.
Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo ming bantu ning bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku sirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Lah terus fungsine kula nantang Durna niku mau? Lho, sing nantang sapa? Kula, kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, ya ora masalah. Oke. Kita sudah pidak jempol iki kita. Ndara gadek kaca. Heh. Saman nate kemutan mboten perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng kawah Candra Dimuka. Iya. Niku asune sing ngetutke ming kula. Petruk ora wani tekan kawah, Bang. Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar? Semar niku kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Garwa cah dedol saka kawah niku ming kula. Apa biyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang kademel niku kemu ke bawah ke perintah negari pundi? Ngamarta. Karang kademel ajeng diserang para Kurawa. Sampean pripun sebagai satriya? Mesthine aku ngayomi. Mesthine kudu ngoten. Iya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Iya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kademel sapa? Kula kali bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta ya durung rampung-rampung babagi perkara Karang Kademel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa ya, Truk? Asem e. Ndara antar jawab. Iya. Saman nggih mboten purung nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah iki kok cok bloko banget to iki. Iya Bagong awakku kesel tenan Bagong. Nggih nggih. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedagan iki aku mung iso bantu 150 bak. Kula tekan duit ta iki. Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbilani nek aku mbilani mesti aku dijuthak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dhewe kaya ngono ya. Mengiki dhe ora ana sing mbantu karo Bagong, Pak. Kadang aku wis kadung nantang Durna. Isin aku mundur, Pak. Terus oh njaluk pamit ya, Pak. Arene ndi? Metuke Kurawa, alakonane dhewe, waladene dhewe, tatanjane dhewe, Pak. Kok njewek-njewek cangkeme? Ora ngematyo ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek nggo omong sero-rorohe, Pak. Emang jalane ya, Pak? Yo, sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Njuk batine apa? Mati wis ora iso urip meneh kok. Ya Pak, nemen yo. Yo sing ati-ati. Petro, kowe tega tenang karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Truk. Ya mati yo mati yo, mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki mentok rasake dhewe. Rek, apa? Nah aku mati. Aku ora nyaur utangmu, ora nyaur apa-apa tak ikhlas kegong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Kok dadi kaya ngene kaane, Pak. Nyon pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajing. Engkang sagung ngendharet karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden.
terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marai bubarke pitik? Truk, mbok ora ngene to, Truk. Aku bantunen. Gong. Ngopo kowe kendang omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ra tok belani we. Ora usah kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang, karo Kanca. Yo Kang, yo. Karo Kakang Ontorjo, yo Kang. Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Yo yo, inggih Kakang Mas. Asem do mbeda aku. Tak plotroke kathoku, aja aja. Mundur ngono. Mangger aku kok cerakapan lho. Mangger aku nek carane ngono gronaga aku nek ora kon Semar bangun desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem e, stres to, Den? Yo tenan. Asem e. Iki mbantu ora? Ah mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Ih, kowe aduh. Kok tak pecandasmu lho kowe? Kok ndugang barang gemes aku. Langsung tenan. Kirane elek kae porno kae, susune mencetak ngono kae. Kuwi sing boso iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ngono wis sengit aku. Nggih, Jan, nggih. Iya. Ngono to, Kak? Iya. Ndara Bimanyu? Iya, Bagong Ojo kuwatir tak bilani. Ndara Kang Kaca? Iya, Bagong Ojo kuwatir tak bilani. Ndara Terjo? Iya, Bagong Ojo kuwatir tak bilani. Ndara Wisang Geni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garkaca, Kakang Terjo mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung, iya nganti rampung ya. Kene kok. Hah? Ndoro-ndoro sedo metu kok kowe tengok nang kene. Aku sing ndek kewajiban, Reng. Kewajiban apa? Iso kewajiban mikir engko bar perang adegane apa? Oh iya. Ya wis nang ngono ya dipikir sik. Heeh. Aku kok tak ora metu sik ya. Ya men perang sik. Heeh. Ya Pak ya tak tutke ya, Pak. Nang ndi? Manut. Sing sarean ngono nang ndi? Woi. Kok pecah sirahmu lho kowe. Aku iki senengane nang kan yo. Masuk ke dalam simbok wis olah-olah. Iya, iya. Seafood. Iya, iya. Kerang, ora doyan kowe kerang apa, Pak? Ora iso le ngonceki to kowe? Ora perkara ora iso le ngonceki, nggo mamah ki wis ora iso. Cangkeme ganti. Eh. Wedhus ora. Kerang ora doyan. Kowe iki disuguh apa-apa ora tau gelem rapi. Seafood ora doyan. Sate kowe ya ora cerdas. Aku ki senengane ndok setengah mateng. Oh ya ngenteni sesuk-esuk. Heh. Ora antil mudar lho, Kang. Nek aku sok setengah mateng terus, Pak. Ndok ndok pitikku maksud e. Engko tak gaweke ya, Pak, gane aku sayang karo kowe, ayo mlebu iki selak. Blandang wektune ayo gek. Bojone Bagong iki kon nimbukan karo bojone Garing. Men padha nglipur sang Garing para lenggah. Sangu gedhe ngopo, Pak? Sak karepmu sing gampang-gampang wae. Heeh. Apa, Kong? Jadilan. Lho. Oh, bapak mundur ngedaluk jadilan ora. Santi mulya kesenane bapak-bapak ya. Heeh. Men kabeh warga padha mulya. Santi mulya. Tuhan mulyane.
suling pepanden talutap bom dek mati ribun kakang duno lah kok tadi sampean nyelingker rame lu suan wonton ngarang kadempel nge kulo mergo weruh anak-anak pendowo niku ati kulo kulo rapi nak sarsir sarsir mula tumuli kulo luwung medal saking ngarang kadempel pripun kakang dunia untuk gawe nopo mboten oh pancen boyong Semar niku ora gampang nggih niki wau nganti kula gegeran karo Bagong oh lah terus enten mriku Bagong nantang kali kula mula terus kula jak metu jaba ning pancen bocah ora gelem metu jaba niki kula ngerti nek Bagong niku jan-jane mingetapake para anak-anak pendowo sing nalika semanten pun prapta nang Karang Kadempel lah terus ampun nganti nopo gegayuhan anak Prabu Dirita menika gagar wigar oh ngaten lajeng diketapake para soto Kurawa oh nggih ngestaken dam Ken Boyong Semar sapa dadi panang kudu disingkir akhire pate oh nggih dursasana lho kowe wis krungu ngendikaning kakang Mremban Durna nggih lajeng paring pun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang jejer sapa ing palange karepe kakang Droning Boyong nglawan Semar singkirno ya dursasana nggih taken dawuh Pak ayo ora ketang klungsu-klungsu nek melu padha budal iso ae kula diraken kakang Mas Moa Mas kula diraken curit kebabak bawanyo bentar bawatnyo bentar ngong kebabaknya munggui ngaloko onto sino Pak Disurtayu ya laku tadi kuing ngaglahon itu talan monggo sing ngendhikake Begawan Durna yen to Bagong ingkang wani nentulani rembuking bapa Mremban Sukalima Bagong pasrah karo aku Pakdhe perkara tentreming Karang Kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa nek Pakdhe Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar aku sing ora ngeparengake lan aku sing ora ngiklasake mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan yo kuwi bakal mbangun desa Karang Kadempel mula saiki Pakdhe kundur lho bali wi bali ku kudu mboyong marang Semar Badranaya nek ngono Pakdhe arep nekat ora wira-wira antas malam-malam bakal tak buang ya wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan ning nyuwun ngapura lho Pakdhe nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo apa pun ben soto kula ora san dadak ndirasa ewu pakewu ayo gage bubarno para soto Kurawa nyuwun pangapura nek aku kurang tata krama karo Pakdhe-pakdhe Kurawa
Oh.